lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara.
Grandong kebanget kowe ya dong. Sampai grandong. Gimanamu dhewe ya dong. Aku penjara. Wah. Aku penjara ya dong. Kowe tega karo titismu dhewe iku. Kowe ayu lek kalah rak kesatriaku raja ngono kuwi. Sudah apa ndok kene kok ana rumah sakit Karyadi. Loh. Wong peperangan kasatrian kok playumu kaya ngono ki mau. Gawe iki gilane aku. Aduh. Halo aku. Ngene iki gawe akeh rekone aku dhewe. Coba tak susul supaya nek dawa kekarepane coba. Kok gampang sih kok iki aja. Bangetan. Ya. Wis lah. Bali awalo kaya mau nang. Wis aja dadi tutuke. Penjangkamu aja tutuke lakonmu. Bali kabeh yo. Terus baik. Jujung. Ayo dong. Bali kaya sawau nang. Ora dudu panggonanmu, lakonmu yo. Yo. Wong blaprok kaya mungkin ora kebupak iki sih. Wong lek ndandake kesatrian aja kaya ngono kuwi kowe. Goblok ya. Mirangake kowe. Mirangake. Kowe pepirangan ngono kuwi peperangan apa kok? Kowe dilate karo kanca-kancamu. Mlayu ku aja menjero kekek kowe. Heh. Wong kasatrian kok kaya ngono kasriya kok kepiye kowe? Heh. Balik. Iki ra tutuk-tutuk iki pegangan mene. Ape andan mene. Ora kena no gelani kaya mengkono kuwi. Wis kadung. Lho. Kadhe. Arep ngopo? Ape ngopo? Ape ngopo? Sing salah iku kowe. Benono banyu putih lah eling. Pono kalar. Iku lho cipluk antara lagane kentok. Banyu putih lah eling nek anake modal. Lho. Katoke. Wes. Dujukno. Katoke dujukno. Golekake tawaran kodo malah. Pekno banyu putih aku Dilojoken lah eling. Coba. Wah. Aja. Coba tak adangane. Lho. Iki kepiye iki malah. Lho. Wes wirangmu iku perkara kok anakmu malah arepmu wirang meneh. Kowe iku kok kaya ra ndek isin sing kaya ngono.
Wes aja no gelani. Ah, ra usah, ra Lek usah. kepengin kalare cek gawe naleni sapi. Aja no jaluk. Ora mojo nerap sithik ngono-ngono. Lakonmu iki jek akeh, kowe tak kei jejibahan lelakon iki takon mimpin ana permainan sing Nyacak nangiso. Aja Sing ketiga. Kaya mata yuyu nangiso aja pero. Sing banter. ana wong ayu mandang aku durung duwe sapa-sapa. Nyedak omene tak pe bojo nek rondo. Diapot iku Dek. Aduh. Siji tambah siji datine loro. Ya, nek loro kaya ngene. Aku berarti terusane aku. Kowe aja ngomong rondo. Lambi abang iko rondo. Di iko lambi abang iko rondo. Di iko lho. Lambi abang iko rondo. Kae tek sing kuwi wae. Dita. Kowe nek ana sing cerodokanmu iku nek iso sik angelmu sik mengkono. Iki rondo. Do. Ora abang. Do. Iku nek malah melek digoco kancane cah iku. Kowe. Aku dur. Ini bolaku. Ora apa-apa, ora ana sing duweni. Nek kowe arep amit-amit yo karo dulure tuwa iki. Kowe ngerti ambune? Ambune? Piye? Kowe ngerti ambune? Kowe ngerti ambune? Aja no kandakno. Iki nang ngarepe kangane dulure tuwa iki. Ya wes nek kudu ambune dhewe. Iku dulurku ya ora apa-apa. Dulure malah kasih saya tunjukkan lah kepada penonton. Ayo ala kapokmu kapan? Dirungono sik, aku ngomong karo Mik ora tekan kono. Tapi kan Cilungan jauh bisa. Mikir ra iso tekan kono, upamane kok tekan kono tak bopong-bopong. Loh, ilang wong iki. Ada yo. Iki wis wektune rada mepet, permainanmu siapno kabeh, setreno kabeh tempat-tempatmu. Oke. Kanca-kanca Sri Laras Budaya las bantu kabeh.